Asem bisa ngampiri ora ajar menapa paman wah ya kula mboten napa-napa sempyok ing aradan kagiat rasin manah kula. Nah, Gatotkaca dina iki ya bengi iki uga nadyan ta wis meh madya ratri iki ngestina ngetoni Senopati. Senopati ning Ngastina ora ana liya kejaba ingkang wae ngawangga Wakmu Prabu Basukarna. Wakmu Prabu Basukarna ing ngawangga sing dadi Senopati. Pani kowe Gatotkaca tanding lan Wakmu Prabu Basukarna. Kanjeng Prabu Jimasa Semban Kulawa Prabu siang pantara ratri ingkang tansah kula tetadhang kula ajab boten wonten malih benjang menapa kula saged jumeneng dados Senopati sinten kemawon ingkang dados mengsah kula kula mung sendika derek pesasat kula nampi kanugrahan ingkang agung kula titetepaken jumeneng dados Senopati. Duh putraku nggih putraku wong bagus Gatotkaca jeneng Senopati tanding lawan Wakmu Prabu Ngawangga. Prabu alit sakit ageng tuginipun pejah jejibah luhur menika ingkang tansah kula rantos. Anakku nggih anakku Gatotkaca sak guguri kadang Abimanyu ing mangka sing dak sawang-sawang mung jeneng sira kula nanging nyatane jeneng sira kula bengi iki uga jumeneng dadi Senopati. Nggih petuka kudanganipun Paman Belanana adimu Abimanyu. Paman sampun waspatos sing tenggalih mapan menika ingkang tansah dados pangajaping manah kula. Petasaripun kamuktenipun Abimanyu nggih kamukten kula. Sirnanipun Abimanyu nggih pejah kula. Kula tasih kengetan rikalanipun wonten lampahan Abimanyu kerem. Panjenenganipun Paman Arjuna jengkar saking kasatriyan Abimanyu taksih alit. Rewel kemawon kula gendhog napak dirgantara. Nyatanipun Yaya Abimanyu mrucut saking gendhongan cememplung wonten telenging samudra. Ngantos kula prasapa kamukten Abimanyu ya kamuktene Gatotkaca patine si Abimanyu ya patine Gatotkaca kula mboten saged kantun. Menika wonten dawuh pangandikaning Pepundhen Waji badhe kula islahaken dawuh paduka lan dalu menika ugi kula badhe ngetap prajurit pringgondani ingkang badhe pinandikan dening Paman Prabakwesa inggih Paman Brajalamatan. Kula kinten saged lan kiyat badhe ngawe kaninding kridhanipun prajurit Ngawangga balanipun Prabu Karna. Bagus, bagus. Gatotkaca tak kekudang jeneng sira kula bisa anjayeng bawana. Mboten langkung dinten mriku kula nyuwun tampeng berkah pangestu. Kanjeng Prabu sakta kula lebda ing karya. Iya, Gatotkaca ora liwat puja pangestuning Purweng Dwarawati minangka dadi kantimu Gatotkaca nggone ora nindakake jejebahan luhur. Dori Paman kula nyuwun tampeng berkah pangestu Paman Madukara. Anak nggih Gatotkaca jeneng sira dak kudang minangka dadi Senopati Agung. Sira bisa marantasi gawe nyirnakake angkara murka.
Kanjeng Paman nang kula miwasa dewa kula nyuwun pangestu Paman. Iya ya, anakku nggih, muga-muga sira njayeng bangun. Iya ya, Gatotkaca muga-muga unggul juritmu ya nggih Gatotkaca. Kanjeng Rama Kyai. Nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Rama Kyai. Hamba bilih menika sungkem kula kaliyan Kanjeng Rama ingkang wekasan nganggo bilih wonten lepat kula diagung pangaksama paduka Kyai. Kyai, kula nyuwun tambahing berkah pangestu Kyai. Gatot aja njaluk pangestu karo bapakmu. Kowe njaluk pangestu karo ibumu luwih dhisik. Jegrek Yayah Tugu Singkarta tan bangkit mecap sang Werkudara. Dupingkang putra sang Gatotkaca nyuwun pangestu. Datan kumecap amugrol kang waspa midhi saking netra. Dalewean umbik pangarasan. Nadyan makatena pinupus marang pangwaoning Gusti kang akarya jagat anjoke manungsa mung sak dremok. Dara wis aja kebacut-bacut wis to. Ayo bareng diawat-awati saka kaduan. Kula putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jeneng lan yuwa kulineng ngati becik sira ning praja switeng Arapati
nanging to kasing langgo pegat teki awas bagaki iki kaya anakku si Gatotkaca ingkang sowan Kanjeng Ibu pangabekti kula katur Ibu. Iya Gatotkaca pangabektimu wis dak tampa kaget rasane atiku dene sira notok kori wayah dudu wayah iki wis ngancik madya ratri Gatotkaca bengi iki uga sira bakal jumeneng dadi senopati. Inggih Kanjeng Ibu. Sapa tanding? Inggih. Pawarta ingkang kula tampi mengsah kula pepundhen kula ngawangga Wa Prabu Basukarna. Sung-sung dewan kara kingken wirmangus wa kang layon denyo yang memanise wetananira landung tumaku jamrah nyomaratani marang sarirat nipun anakku nggih anakku Gatotkaca pun ibu ora bakal menggak nggonmu jumeneng dadi senopati pancen sira kuluk wis kinadang-kadang jumeneng dadi senopati nanging mbok iyo kowe aja tanding karo wakmu Prabu Karna ya ngger kowe aja tanding karo Ratu Ngawangga. Kanjeng Ibu bentenipun menapa kaya Narendra sanesipun senopati sanesipun arep kepiye wae singkirana ya ngger dawuh pangandikane para pepundhen mrika semana nadyan kowe wani karo sapa wae nanging kowe aja wani kawan wakmu Ngawangga Prabu Karna. Kula boten badhe anjring Gatotkaca ibumu nyemangake yen to pancen sira nganti kasuran gedene ngadan ayo ku tak paringi srana luwih dhisik ya ngger Gatotkaca. Kanjeng Ibu apa kowe wis ngerti busana sing tak trapake mau isa dipun dereng kene menapa kula pinaringan sabuk cindhe menika Gatotkaca sejatine kuwi dudu sabuk nadyan wujude kaya mengkono kuwi mau wis jatine kasemekan kuwi kemben kurikala semana aku ngebini wiwit sak candra nganti 9 candra 10 dina kowe lair sing tak agem ya kemben cindhe kuwi sabab apa piwulang cara kuna busana kemben kuwi mang busana sing tuwa dhewe bayi lair kuwi durung diparingi busana apa-apa kejabane mung grita kaya dene kekemben. Mula ya mungkin nadyan kowe makute ngayuda Gatotkaca kemben paringi ibumu kuwi aja nganti mbok pelukari karo sapa wae. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya. Mulai saking dawuh patuwa Kanjeng Ibu.
nyuwun tambah berkah pangestu Kanjeng. Ya ya anakku nggih Gatotkaca, muga-muga ungguh juring ana madyaning palagan. Aja lali ya nggih Gatotkaca. Aja lali, aja nganti mbok ngkari, aja nganti mbok nguculi kasemakane ibumu mau. Nggih, Kanjeng. Yaksa Purupani sedeng Narendra yaksa laku kang malwalya ingkang gambira marang angise siya kagiat raos sing manah kula nggih anak Prabu Dewawanci Ratri paduka pareng nimbali kayan ingkang paman kepatihan Patih Praba Kesa inggih Braja Lamatan mantun ugi kula lengkang paman Braja Wikalpa Jumadong dawuh nggih paman Praba Kesa apa dene paman Braja Wikalpa dina iki aku pinaringan pakurmatan jumeneng dadi Senopati Wanci Ratri iki waduh dalu menika ugi nggih iya paman lah dalah Pajeng Senopati Ngastina Pepundhing Ngawangga Prabu Karna Basusena wa Prabu Ngawangga Prabu Karna ki mau darbi Senopati buta teterukan kula kang sapa iku paman wangsa bodho nggonmu bakal nyawegake para prajurit Pringgondani para prajurit yaksa petukna kridane para yaksa saka negara Ngawi nggih sampun Mas Watos sing penggalih wonten kula nggih semanten ugi kula nyuwun pamit nggih
wau. Sigra ngeningaken cipta nata muda pringgondani Raden Harya Gatotkaca. Kawistara entos dakep saluku tunggal suruku nutupi babahan Wasanga. Ngeningaken pancandriya panca limandriya pengangen-angen. Hambirat hawa nafsu bebayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhi kara. Mandeng pucaking gronat marang giyonganing kayun-kayung ya nangayati ayahaning parotama. Kaya mati jeneng urip-urip jroning pati riyep ayating aluyut pindha pecating supena. Sungsuping rasa jati-jatine Sang Gatotkaca. Ngesti marang dewane sigra mantaji Narantaka. Peparingi rasa wargi. Kanjeng langit klap-klap kapot Lirika kintang rori sang mawe gandrung Parang katrukir Munjak mayik Wah Toblas Weh jebulane bolo tengen ke ya ada butane
Tak kira jane butane iki mung bala kiwa. Kaya cahangon. Sangka ngawungga ayo, aku ngerti. Kowe buta ngawungga ya. Ayo ngaku luwih dhisik sapa kowe? Kowe takon karo aku. Pati Lindoro Sengara. Lindoro Sengara. Ya, kowe sapa? Bagus padha patihe. Kawula Pringgondani. Aku patih njaba. Patih Braja Wikalpa. Braja Wikalpa. Iya. Apa umume buta nggonmu tangane ya loro ngono kuwi. Nggonku umume tangane mung siji-siji ya nyeketeng ngene iki. Ketone wong jirih. Ora susah kakean bebangan. Endi senopatining Pandhawa? Waspadakno. Kowe perang karo para satriya sing bagus-bagus ora patut. Perang karo bangsa gento-gento ngene iki. Ayo, sak gendhing tak ladeni dekat. Wah, tak kokop ketemu maju wong para ngarsa.
Ayo, keroyokan ya kena. Mapane bubrah tatanane. Wah, butuh apa babu patih Prabu Kesa. Bah! Wah! Weh! Atang padha aran dina becik besok mendemo baris kang prayitna abya saron tawenging Dwarawati kabeh para prajurit yaksa saka Nuswa Kambana Mundura trajake dhewe Suramurata Jayamurata utuk pring gondani. Ayo maju bareng lekaning atiku. Prabu Lembusana ayo ana kridhang tak tabrak dong bandengan kowe. Raja putra pringgondane Raden Gatotkaca Gatotkaca sapa kuwi Prabu Lembusana Slayan ngawangga ayo ana kridhang wah suke kendel bondowane kowe senopatine obaran yo wes
Oh, ade. Bo. Ah. Ai. Hon. Bo. Oh. Oi. Bo. Hon. Oh, ah. Wah, ya. Oh. Hon. Ah. Wah, Woi! Waya! Toblas. Pandang kridane aku ora gumut. Ning bareng aku weruh. Anggere Gathotkaca ditingkes siji metu meneh. Miloro ditingkes metu meneh. Saya akeh. Balaku kok saya nipis. Saya mungker. Wah. Akeh sing do mati.
Dikro mentang langkap Gandewa Dibya Marindra ngawangga wis lumepasing dirgantara Paman Haryo wonten timbalan ingkang adawu pawarta ingkang kula tampi pawarta ingkang kula tampi Senopati ning Pandhawa menika Gatotkaca ketingalipun ngaten lan kula mireng pawarta Yaksa Nuswa Kambana telas lho Yaksa Nuswa Kambana telas nggih pun pejahi Gatotkaca sedaya lan elokipun sadengah papan menika wonten Gatotkaca sampeyan mboyo sing tenan to lho kula niku saestu kula niki pun tuwa kapan to kula niku temen anu goro wong tuwa kok sing mencla-mencle paman menapa leres sadengah papan wonten Gatotkaca nggih kula ngertos piyambak saben buta menika nyepeng Gatotkaca sampun dipun cepeng wonten Gatotkaca malih trambul saking Gegana Den lajeng Gatotkaca kala wau ingkang trambul pun tingkes wonten malih Gatotkaca trambul Der paman sampeyan pun gawe miris lah kula mantuk mawon napa pripun jenenge rembugan iki ra kebeneran menika saestu paman inggih nggih ngaten lho nggih panjenengan kengetan menapa mboten Gatotkaca menika nggadahi kasekten Gatotkaca nggadahi kasekten ingkang nami Aji Narantaka Narantaka inggih Aji Narantaka menika saking Seta rumiyin Seta iki sampun gugur kaliyan Hyang Bisma Pamben menika inggih menika gurunipun Gatotkaca gurunipun Gatotkaca oh Aji Narantaka menika menawi dipun watek kacariyos Gatotkaca saged malih dados 1000 lho Gatotkaca saged malih dados 1000 inggih nggih ndika semikir paman ndika mundur ngaten nggih plater mundur badhe kula jawahi pusaka kula paman reng kados madal pusaka kula wirang Prabu Karna nraca bala menika mahewu-hewu cacahipun plater mundur paman nggih ngatos-atos
Pundi nggih? Kok dereng wonten punarepanipun Gatotkaca ingkang dawah. Kala wau panjenengan sampun maspaosaken dununge nglesan menapa dereng? Paman, menika namung kula nggih gegiro. Sepados Gatotkaca miris manahipun. Oh, lah nek ngaten iki tiwas ngentekke gaman. Mboten entuk gawe. Lho ngaten ta nggih ngaten. Gaman pirang-pirang dibal-bal ning ora tumama ora ning sing ngenani. Lah terus pripun? Lah prayoginipun mangke menawi Gatotkaca sampun ketingal. Nah, kripang-kripang pun taman. Oh nggih nggih nggih. Leres sampeyan Paman. Lho kula Pak ya. Pun ta. Mangke menawi sampun ketingal, kula atur nglepasaken menawi dereng sampun sabar. Ngatos-atos nggih. Lah nika lho nggih. Ketingal niku keri-keri teloro-teloro. Lah nika. Lah ngatos-atos. Ah salah. Lah menika nggih. Kula pasaken. Nah, ngaten nggih caranipun. Inggih Paman. Leres sampeyan Paman. Inggih. Nanging nggih nek panci dalunga. Telak nggih. Asem masa ngampiri ngajar menapa Paman? Wah ya kula mboten napa-napa sempyok ing aradan. Paman Haryo kados pundi nggih? Menika pusaka kula. Kamarku jemparing kula sampun telas. Katriyos pusaka panjenengan menika mboten saged telas. Nraca bala mboten saged telas. Paman, sedaya menika winates.
badhe sekti ingkang kados menapa manungsa menika wonten apesipun wonten pestinipun. Wena. Kula nganti judhek lho Paman. Wireng. Nek ngantos kula mboten saged ngentasi karya. Moko nyatanipun saestu Paman. Saben-saben wonten Gatotkaca kula jemparing ical. Nggih kenging namung kok tasih kemawon. Ngaten nggih. Keparenga kula matur. Kados endi? Ning rak tasih ta pusaka tasih Paman pusaka Permati Kuntawijaya Danu. Kan pajab. Paman, kula eman sanget menawi Jaya Danu menika kula lepasaken. Nadyan to Gatotkaca menika bebayani menika sanes mengsah kula. Ingkang kula ajab menika sanes Gatotkaca, ingkang kula ajab menika Janaka. Lah nek Janaka ora metu. Lajeng pripun? Wonge pamit. Sampe blawangan meneh. Paman, kados pundi? Menawi ngantos pusaka kula menika mboten tumama mindah kados menapa wirang kula. Ngaten. Samangke kula mboten celumetan, mboten matur lelemeran. Njenenganipun anak Prabu menika kirang pas-paos. Kirang pas-paos dados pundi? Badya bergeripun Gatotkaca ning rak wonten tengeripun. Tengeripun menapa? Tengeripun Gatotkaca menika dadanipun murup. Dadanipun murup. Nggih. Sabab darbe pusaka Kotang Antra Kusuma. Mula Gatotkaca niku perang bengi awas wonten colokipun. Colokipun nggih Kotang Antra Kusuma menika kala wau. Mila sinajan to mangke wonten Gatotkaca kleper-kleper nek dadane ora murup niku dudu Gatotkaca tenan. Mang semikir Pak. Boten nggih sanes nggih. Sanes. Sanes malih. Menika ketingalipun nggih murup beton rek. Sampun, apa-apa. Sanes malih nggih. Nika Gatotkaca namung bawa dumados saking kasekten nan pejah ana mboten pejah. Ngaten nggih Paman inggih. Sanes malih nggih, sanes malih. Lah, menika lho nggih. Anak Prabu Mas Palsakon napa mboten? Dadanipun mencor. Inggih Paman. Inggih. Ketingal ngeglo Paman ajan menika dalu peteng dedet. Nanging ketingal murup dadanipun lagi menika. Menika Gatotkaca. Lah lagi menika nggih. Menika nggih anak Prabu pun pasaken. Menika Gatotkaca ingkang saestu. Mati kowe Gatotkaca.
milang milih angwati kepasing Wijaya Danu mulat sang Gatotkaca priksa kalam to Wijaya Danu wis lumepas si grompetan mring mega malang sang Gatotkaca